aku nih maca ayu ini tak kuncup cemplong bandunan wes ayu durung ya kaya Amanda Manopo Mbak Andini Mas Al Bebar dan Mas Al. Hei Mas Arya Saloka, mbok yo aku dijak ketemuan terus kene kencan ngopi-ngopi darat ini lho Mas. Aku karo sampean kene kencan nek kopi nem apa tajak nang omahku. Engko sampean seanak bojone sampean tak gratisi aneka dodolanku Mas. En jamur crispy, kecokot aku kecokot aduh aduh kecokot jamur crispy, tempe crispy, brokoli crispy, bawang bombay crispy, tela-tela crispy, enek takoyaki, mie gelas, nutrisari, pop es, kagus sampean lah sepuas si sampean, kagus sampean Mas Arya Saloka, sak bojo anak sampean, darane ya neng omahku, Bojonegoro Jawa Timur, tak enteni. Assalamualaikum, bye bye.